逃げたびが腹くちゃいだから逃げたび。先生、阿智ちゃんも。阿智。阿爸的那个。快点快点快点，姐姐。把你把你米留。把电话停了，你们。你把你那个不给。Tsunami. Oh. Wes tak zoom iki. Yo kapale kapale. Iki iki lho, ado-ado sing iki lho. Koe koe koe. Apa miri ngono? Le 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 le. Hancur wae. Ah, wis hancur. Wah, pit dewe kan. Oh. Ke mana sih lo? Namu nih. Tapet salju mana campur sampai. Tahu, sama lah tahu sih terjadi ya. Tentu. Tato. Kabel bukunya mas dibuka mas, kurangnya mas, tengok mas. Eh? Terus salju kedinginan ini salju ya apa mana salju dan salju tambah ini di sini mobil apa kalau lihat di misalnya kalau di sini aman nih nggak kayak kayak banter kayak calon ini paling tinggur muter gurun muter nih tabrakan karo lain loh ada dekino pun tak habis mata kondus nantinya. Duduk ya gak enak apa yang duduk kan resik gak resik no gue bah kejadian yang sangat memilukan sebuah tsunami depan mata. Alhamdulillah kahanan selamat. Tsunami yang sangat besar, saudara-saudara. Menakutkan, menakutkan, menakutkan. Enggak cuma menakutkan. Astagfirullahaladzim. Terwayu. La haula wala quwata illa billahi alazim. Ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bahaya, bahaya, bahaya. La haula wala quwata illa billahi alazim. Om ayu ning gunung, Bu. Oke, anu putrane jenengan Bu Indonesia Indonesia. Kaya kuwi bocah Jawa, bocah Jawa. Iki neh Mbah Pon, anakmu aja kemrinti delok. Yo, Gusti Parwo apa padonan. Sing kei slamet wae. Kalimat-kalimat thayyibah ngono sing diunekne padonan. Ya ilaha illallah. Balik rene. Nek ya, iki sing kejadian omah-omah sing ambleg iki lho. Bendek lho. Nah, pekne te buruk te bebekne. Paling tem wis ning kene kan. Ora tekoneh ya alon to, Jo.
Ini kapal iki wis nang jero nang dhuwur dalan iki san kapal iki ya. Ya syukur selamat. Ratusan mobil hilang di depan mata loh, ini kejadian tsunami. Apa Mbak enggak mengerikan? Ini bukan rekayasa, sebuah kisah nyata. Tsunami di Kesenuma. Sangat mengejutkan. Belum 10 menit, alhamdulillah saya berada dalam posisi yang aman. Oh, maka ono ndo cah. Sekarang kita pergi ke tempat yang aman. Aman kita. Yuk. Naik gunung aja. Biar kita aman toh. Iki ora guyon lho iki tenanan no cerita nyoto iki. Golek banyune ya kae. Iki digawe seneng ae wis toh jenenge kene tsunami koyo ngene digawe seneng ae wis toh. Sing penting lah aman ae lah. Aduh, pom bensinnya ya jur kayak ngono to wong. Oh, mobil-mobilnya renyek nyemplung ning laut kabeh.